Kita foto ning ngendi dik? Kene wae, kene wae. Ngendi dik? Kene wae. Ayo, aja banter-banter. Sehat to Pak Nok? Sikil aku ngloro. Lah, diken iki lho dik. Nyuwun sewu Pak Dik. Sing ngendi dik ayo dik? Kene pojok. Pasukan batik monggo Pak RT, Pak RW, sesepuh pin sepuh, keluarga besar Pak Priyanto monggo ge das-das. Hoe monggo niki Pak Dik. Pak, rombongan saking pundi menika? Oh Solo sedoyo. Seragen gian. Seragen. Oh kebak keramat Masaran. Nek Karanganyar. Nek seko Solo kebak keramat sih lebih Masaran. Nek seko Seragen Masaran kebak keramat. Terus belok kan. Aku cah kono kayak premane yo. Kersane lagu mboten Pak. Pak Priyanto kersane lagu napa? Assalamualaikum. Mbak E aja nyanyi. Pak Pri Calim. Pak Pri Calim. Siap nanti setelah ini ya. Deriska, ya. Sini. Catatan sak rening hati. Catat pun rasanya. Aku
kulen neng cagak kebak tulisan warna abang tanda sayang deriska Katrina Pak Di Suroto nanti ditunggu nggih di TKP Pak Di Suroto Pak Radmin. Siap. Juragane ayam. Jane panitia ki wis do gatel arep joget lho. Iya. Cuma nek sing ngijolke barang. Iya. Berarti rong wayahe iki Pak. Rong wayahe. Dik, aku golek esek Dik, takke Dik. Bablas ki 200 loro. Aku ikut hati wanita. Kurang langsir. Kurang
monggo solo solo. Oke Mas Min. Oke gas yuk. Tias. Tias. Oh,
Bosman pun nggih Bosman. Eva matur sembah nuwun nggih. Mbak Eva makasih ya, sambelnya belum sampai. Mas Sugeng 202 lagi pesta Klaten, Mas Risa Widodo. Yuk, ninggal katresnan. Yuk Dek Wit, rasa gagas Dek Win. Yuk Dek Win ngajak ngobrol bae iki. Ayo. Cek cek Dek. Ninggal katresnan nggih menika nggih. Dek Win joget. Joget. Dek Win joget. Juragane toge. Juragane toge. Kata singkat cerita ku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut laut meluap. Umi Ase hanyut. Ase tinggal katresnan. Padiran men kula puter Oh.
Pak Men ki kelanganan rasa tiga gugu gede kijeng miring. Kau nak kijeng miring enak nemu. Karo nemen. Karo juragan empang. Persan nganu apa? Merayu Tuhan. Orang aku baik. Kau jisek ya. Yati kuwi. Mendah boyo ibu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek. Wis enteng urung, Dek? Wis enteng kok diabot. Mendah boyo yetu. Alhamdulillah ya salam. Terima kasih saya ucapkan kepada Pak Deparmin beserta Pak Eko yang thank you.
Dek Wiwin. Ayo Bu Wiwin. Akan diantepi ngati Rino so
belajar iki Om Gin. Karya Mas Tejo. Njelar Pak. Selendang kuning tali tresno. Aku kowe ra bakal ngelio. Urip bareng salamio Mas Roro. Bebrayan bubut sing yuswa. Selendang kuning tali tresno. Aku kowe ra bakal ngelio. Urip bareng salamio Mas Roro. Bebrayan bubut sing yuswa. Selendang kuning ugi sing dalu Pak. Mikir sudah enteng di ayo semangat. Pak No. Mas Mario masuk ke dua-dua Mas Mul. Dewi Santi Wiwin. Balus Mini. Sing, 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 sing,
se jolali. Loh, ketoknya kok jeru tenan iki. Kok jeru? Wah. Kok jeru? Kok jeru? Tarik sik no. Kok jeru? Satus. Kok jeru? Lah. aku wis pede nek mburi kok ya. Satus. Satus kijing miring iki larang. Dereska. Waya enteng mikir yo. Yo, kijing miring ki. Ya 50.000 alhamdulillah. Iki DP yo, Mas. Jolalilo. Timun. Mekol suka diantol-antol. Yadung ngempet ora bisa kumpul. Ayo Mas. Kijing miring menika basa toge wonten kloas. Iya. ojo ngrumpik dhewe to awake dhewe iki. Nggih, Ibu, mbok menawi ngersakne lagu monggo nggih. Ibu Majelis Taklim semuanya jamaah. Sehat. Panggil sik no jamaah. Jamaah. Hey, jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salam aja semua amin. Pasukan ungu-ungu, insya Allah calon hajah, amin. Calon penghuni surga, amin. Mentang-mentang pada megang tas ya, Bu. Calon Jolali. Penghuni. mentang-mentang Bu Haja pada megang tas. Iya, tasnya bagus Bu Haji. Lu baik-baikin kan? Salaman dulu Bu Haja, coba salam. Bu Haja, calim. Calim. Bu Haja, kalau salaman sama dia hati-hati cincin sama gelangnya ya. Gak pake. Oh gak pake. Pak, minta lagu apa, Pak? Sikile wis obah ngene-ngene. Sepatune mirip sepatuku lho, Dik. Calim. Oh, Dik. Jaluk lagu. Bapak siapa namanya, Pak? Ele. Bapak siapa namanya, saya kenalan dulu. Oh, Pak Teguh. Lagunya pamer bojo nggih? Kok tahu, Dik? Oh, yang mau dipamerin Bu E. Iki sing DP bapaknya apa Bu E? Bu E kok tenang deh.
Tasnya itu gawa bu E jadi. Bagian tim keuangan ATM gawa bu E. Lah jebulannya dong orang. Lah jebulan.